Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat ya Ibu Bapak. Semangat lagi ya. Nggih, sepindah malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu ugi Bapak kalian Ibu masyarakat pun mriki. Gorang anyar nggih. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Sohibul Hajah, ugi Mas Manten kalian Mbak Manten. Kula dongaaken mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Nggih lan kula niki tasik sawal nggih. Kula ucapaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin kangge seluruh masyarakat Gorang Anyar ugi sabu sedaya. Nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasukatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas bari gelang alit. Nungguin ya. Oh matur sembah nuwun. Sampun. Ping pisan gak kaya ping 5 no. Wis kelakon somene lawase. Pisan ya rika Royo ana pesisire sanwar atase kopi
Heeh. Tadi minta apa? Bokong semok. Apa? J, enten nyuwun gubuk asmara. Napa malih? Warung tenda. Kangene ati. Oh, bokong semok sik. Kok ngerti? Sinene Budi Wijaya iki semok-semok. Lah nggih. Kula dereng, Bah. Kula dereng. Nggih, ngapunten pripun ning anyaran. J, Mas. Nggih, beras Mas sinten? Lho, tepangaken nami kula Suminten kok, Mas. Suminten edan. Nggih. Nggih, ngaturaken sembah nuwun. J. Lawuh jenengan sampun ngaturaken tembang Banyuwangi Gelang Alit. J. Nggih. Oke, perlu diketahui, mohon maaf, ya, selain dari pihak keluarga si penanggap dimohon dilarang naik neng. Ngapunten Bapak nggih, mohon turun mawon. Boleh nyawer tapi di bawah mawon. Niki manajemen saking Budi Wijaya. Ngoten nggih neng. J, Kang Mas. J. Nggih. Nyuwune Abah niki bokong semok. Bokonge sinten apa? Pacar sing ndi? Oh, sing pojok. Aku dudu pacar sampean ta, Bah? Nggih, monggo. Nggih, sekali lagi selain dari keluarga Bapak Saiful Aja dilarang naik. Untuk saudara Sabu saya rasa sudah paham kok. Nggih, monggo. Yuk, delewung. Dikasih bawang semok untuk warga Kuranganyan. Juga dikasih untuk Bapak Ibu Sofi Purbaja. Untuk yang ada di jalan hati-hati. Semangat semuanya untuk sabu-sabu
masih jami'an. Nggih, Mas. Mas Sujono. Nggih, ning menok Wulandari. Nggih, alhamdulillah Mas kepanggih malih. Nggih. Kalian masyarakat pundi iki wau Gurang Anyar nggih. Nggih, Gurang Anyar Kecamatan Gurang Cermi. Anyar. Budi Wijaya juga ada yang terbaru, Mas. Apa nok niku? Lah niki wonten gambar kula niki. Di belakang Anda. Nggih. Napa? Nih, TV yang besar namanya apa, Mas? Videotron. Videotron. Alhamdulillah Alhamdulillah Budi Wijaya nggih terbaru semua, Mas. semua Wiro Pradogo ya terbaru. Gamelane nggih terbaru. Napa namine, Mas? Kiai Gongso Karuna Wijaya. Wijaya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada yang terbaru juga. Napa no? Nah, iki tandaku. Oh iya anyar. Nggih niki tepangaken paling Nggih. sing semrap nggih semrap, sing dereng semrap namine Mbak Diminten Nur Fadilah. Mbak Nur. Nggih, saged dipanggil Mbak Nur, Mas. Oh, ngoten. Anyar. Anyar nggih. Oke no, Nggih. yuk kita kasih kesempatan panjenengan Bapak Sogidul Hajat no. Nggih. Ingkang dalu niki ngrawakaken Budi Wijaya sak rombongan. Ugi tak Bapak lupa. Sohibul Haja menawi ngersakaken lakon sumangga Bapak. Yeah. Menawi Mbak manten kalipun Mas manten juga mboten napa-napa. Monggo kita Kula kasih kasih kesempatan. Untuk yang ada di jalan hati-hati bokongnya. Ah, Nggih, pripun iki? Bapak Ibu Sohibul Haja. Lah, aku sik ketentengan iki, Mas. oke. Logistik. Nggih, hati-hati mawon. Semoga jenengan selamat sampai tujuan, amin. Nggih no, ngaturaken masih dalam bulan Syawal. Nggih. Napa jenengan? Nggih, kula aturaken minal aidin wal faizin. Aha. Mohon maaf lahir dan batin kangge seluruh keluarga Ludruk Budi Wijaya. Ugi panjenengan sedaya Tanpa tanpa terkecuali. terkecuali. Nggih, oke sabu-sabuku terima kasih sudah hadir kembali, nggih Mas nggih. Nggih, no. Kemarin kita ke Jeddah puasa. Puasa. Alhamdulillah dalu niki pinanggih malih. Lah nggih, pripun iki Bapak Monggo. Ibu Sohibul Haja? Pripun? Dadah. Boten Nggih. purun. Nggih monggo. Nggih, monggo. Kalau wonten ingkang nyuwun tembangipun apa request-e? Niki nggih wonten ingkang nyuwun rondo gantungan. Wenten WT Mas. Warung tendo. Ke Jeddah puasa WT malih. Tetep niku. Nggih. Jami'an wong gadang matur sembah nuwun, wakas banget. Nggih. Yuk terima monggo. Monggo warung tendo. Wasik. Ah, iki gambare niki karen pokok gangune tok. Iki kepala mana, Mas? Wajahe pedhot. Warungnya dibuka kembali. Mas, wajahe niki karen pokok. Nah. Ayo. Selamat malam semuanya. Kopi susu anget, asik asik. Wedang goreng panas pisang. Nyongki sedia
Wulandari. Ayo Siap? Ya mas. Si kecil mungil. Ayo si mungil. Ayo ngil mungil. Ada siapa lagi, Mas? 31. Ya 31. Kabeh ta iki? Hah? Oh, nyantika lagi. Oke, nyantika diulang. Ayo. Ya, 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 ya. Mas, mas, Pripun mas. Nika? Jodoh, cek ruame lho Mas mriki. Ya, anyar yo kene. Mas, mas, kadose nek kula mboten usah dikenalno lho nggih Mas. Nah, terus Sampun kenal nggih kalih kula nggih. Sudah kenal nggih. Weh, gorong-gorong bendina pedhok ngomong gorong. Ayo Mas Sidi ae Mas. si ae Mas Amri. Sidi ae Mas Amri. Ayo. Ika rempong. Dua nyawa loh Mas. Ye. Ayo lanjut Mas. Yo yo. Terima kasih. Nggih Mas Jono. Satu tebang warung tendo. Nggih niki Mbak Mantene nyuwun gulu pedhot. Wow. Pedot nggih, barangkali Mas Manten langsung duit Bisa kali. minggir sedikit, Mas. Ini barang besar. Duit kali Mas Manten apa? Betul. Pripun? Duka niki nyanyi piyambak Mbak. Mboten? Mboten Mas. Oke, langsung mawon. Yuk, ketemu. Lodrok lodrok. Budi Wijaya loh ini. Aduh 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 aduh. Dilempar lagi Budi Jaya.
Mbah nuwun. Nggih monggo. Nggih, Masih Mas. panjang, masih banyak waktu. Nggih pripun Mas? Nggih monggo Ning, niku dari Ten mriki ruwami saestu mboten mireng. Nggih kalau mau tebangipun kula pun sampun. Niki tasih minangkani pangundian dari Sayyidul Hajat, keluarga dari Sayyidul Hajat, monggo. Alun-alun Lamongan. Nggih. Sakersa jenengan apa niki? Oh nyuwun jambu alas. Jambu alas. Nggih. Dalu niki rame banget loh Mas, penontonnya full. Masalahnya 1 bulan gak ketemu nih. Nggih, padha kangen kali Budi Wijaya niki Mas. Jelas pokoknya. Nggih. Yuk masih ada waktu jambu alas, Mas Abdi, monggo. Delewung. Sabar. Masalah gupu ya. Barongan moto beling, rinio tak tempeling. Barongan moto beling, rinio tak tempeling. Hoso! Ayo Mas! J. Om Jono, jambu alasnya sampun. Nggih. Masih ada waktu kan? Masih ada waktu. Oh, J. Masihkah ada waktunya? Masih ada. J. Ini spesial sabu. Sabu napa niki? Baru pokoknya apa didik niki? Nggih. Oh nggih. Oh nggih sabu Bungaria kula Semerap. Nuwun. J nyuwune bojo biduan Om Jono. Bojo biduan. J. Kalau aku sampun maringi bunga sosial seluruh Wiro Pradonga kali Delewung. Matur sembah nuwun Abang nggih. J kula dereng. Pun mangke di atas beriku. Nggih, monggo yuk. Request bojo biduan. J. Terima kasih Abah Didi. Asing marai kuatir atine wong lanang menanggung ngebrana medit sari berhendian apa
tenang. Sampun Om Jono. Nggih. Masih ada waktu nopo? Tinggal Sampun? 2 lagu ning, 2 lagu. Dua 2 lagu. lagu. Nggih yang di depan sampun bengok-bengok nggih sing ten mriki mboten niku, mboten kedengeran. Monggo tinggal 2 lagu, barangkali wau tasih wonten ingkang request napa? Nggih. Selain Bapak Ibu Sohibul Hajah, nggih sampun matur sembah nuwun. Nggih, mohon dimaaf mboten angsal joget ten atas panggung nggih Mas nggih. Niki saking aran dugi Bapak pimpinan nggih. Cek mboten semrawut ngoten nggih Mas. Boten semrawut. Nggih. Ben suasana panggung ketok Nggih. Kasihan niku nggih sing layar-layar niku. YouTube-nya yang di rumah nanti tidak bisa melihat. Nggih. Ngapunten. Sing nyawer sageden ngandhap mawon. Nggih, wonten Nggih, apa? monggo lanjut. Tasih wonten apa? Ingkang disebut? Sampun. Sampun Mas. Tidak ada yang di bawah adakah? Nggih. Wau wonten ingkang nyuwun rondo gantungan. Monggo. Rondo gantungan sumangga. Budi Wijaya. Ses. Terima kasih. Asik. Bokongnya. So. Kendok wong ayu jenengmu sapa? Sliramu pindho wara sembodra. Lelanono aku lebih tresno. Duh wong ayu klopo muda leganono. Stop. Halo. Nggih, stop. Wau peraturan kula pripun? Nggih. Yang nyawer di ngandhap mawon. Jenengan lek ten atas di stop musike. Nggih, aturan Budi Wijaya samangke lebih kejam. Ben ada ketegasan kok ngapunten saderenge. Nggih, ngapunten. Monggo. Untuk penyawer sageden ngandhap mawon. Nggih. Oke, aman nggih. Dari bawah mawon. Pun Bapak. nggih. Ben musike mboten di stop. Pokoke sakniki lek wonten ten dhuwur di stop langsung musike. Nggih. Setuju? Setuju. Nggih, semoga Mas dilanjut. Namine sinten niku wau? Monggo, Deng. Nami kula Mas Jemur Padina sampun adamu ditinggal wong lanang kula niki serondo gantungan ampun pisahan nanging durung pegatan Kurang Samosa. bojomu Ancen kurang ajar kok, Mas. duwe bojo ora tau dikancani. Najan kowe rondo gantungan. Aku sabar nyatani kowe pegatan. Wenteng tresno Mas saka kulino saya suwe aku
Iki ning Rondo Gadungan tembang terakhir. Ngapunten dari waktu tetap kados biasa dibagi. Nggih. Monggo yuk perform Makanya terakhir. langsung Langsung napa? Saboyo nggih. Oke, siap. Nah, mangke pindah malih. Siap. Nanti ada lagi di Bedayan Sekarsari. Semoga Mas. Yo. Yuk, lu. Hae. Goyang. Awas.
Ojo kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mungtir bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu sorot tangismu cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku Budi Wijaya Lomas. Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.